Sawahku sago gini-gini. Kuwi ora urusanmu karo Sri. Karo Sri. Monggo silakan. Nek apa? Wes saiki termasuk pencurian iki. Kowe laporan nek pencurian kok bolak-balik kok. Lah yo. Kowe rasa muni laporan nek aku nyuri. Lho, lah Aku nyatane. tuku. Lah Sri kok diwong kok dene. Kok gak usah muni aku pencuri-pencuri Lah, kowe. Sri kok Nek di- menuduh Sri kok rene. pencuri. Iya tak kon rene wis Tak kon masalah rene. ya. Tapi nek nuduh aku pencuri tak tuduh balik kowe. Pak. Tak tuntut balik kowe. Ora maksud dadi ate mbok trono mbok Lho, anu ngene lah iya lah aku mesti oleh sahi karo Sri Lah, kok. Sri wong Nah aku rene. tuku nih Sri. Lah, Telepon Sri nih. rene, Sri kene. Sri kok rene. Apa? Kowe gak usah nuduh aku pencuri. Aku tuku kowe pencuri. Lah Nek kowe genah lapor karo wong wedok, mungkin yo gak ngono ki wong Wong wedok. wedok nyata kowe gak duwe weruh salahane Apa? Lah kowe apa ada gara tayang wong wedok baru iki? Lah ketara sing ngopeni aku. Ora iso. Iki sawahe Sri kok. Arep nyapo, Nek kowe muni aku pencuri, laporno. Tak tunggu. Ya. Rungokno. Lah nyata mandek sing Lho lah yo tunggu. Ora Sri kon rene. Lapor. Ora Sri kon rene. Aku gak gagas. Kalau Sri kon rene. Aku tuku. Lah tuku lah nyatane tukar. Iki malah ngendeg gaweanku lho, Dede. Lah Tak Sri braket gasmu lho suwe-suwe. Lah Sri wong ndi? Lah tak telepone. Ya, kon rene. Rasane neko. Ya. Kowe nuduh aku pencuri berangkat tak ciak kowe. Sri kon rene. Ya, kowe pisan kas muni aku pencuri, tak hatemi kowe ngene. Aku gak wedi. Yo Mas. Bongkol aku siap. Ora sing penting. Gatuk kowe aja muni aku pencuri, Cuk. Aku tuku. Atamu nuku pencuri-pencuri raimu. Aku ya Raimu gak sane ngomong sing apik. Nek kowe ngomongmu apik, Pak Darto pripun sejarah tak sejarahi. Tapi aja muni aku pencuri. Ya rungono. Rungono. Nek kowe wong tuwek ngomongmu apik, Pak Darto, pripun iki larah-larahe kok anu tak critakne. Tapi nek kowe langsung nuduh aku pencuri, tak kondi tak tuku kowe. Muni yo. Nek kowe tangkeme wong tuwek kudune ngono. Ora muni kowe langsung pencuri. Gantuk ngerti? Nek kowe wong tuwek njaluk diregani wong nom. Pak Darto kok saged dianu pripun? Lah tak jelasne. Ngono lho. Aja langsung nuduh aku pencuri. Aku tuku ki, Cuk. Ketone dhuwit aku. Lah Sri ndi Sri. Kowe gak usah omong sik aku tak omong. Yo. Tak kamplongi tangkemmu ngono bajingan kowe. Ora aku mbok tuduh pencuri. Ya, aku ora trimo nek mbok tuduh pencuri. Surat pernyataan enek kabeh. Ono lho masalah kan. Kowe ora yo nek sampean cangkeme munine apik, aku ya apik. Padha duwe kan ngono. Lho lah yo nek cangkeme sampean ngendikane apik, aku yo luwih apik. Iya toh? Aku tukang ngurmati wong, Pak. Ya aku ngerti, Pak. Nek sampean ngendikane langsung nuduh aku pencuri, tak kon laporne to, Masalah apa aku gak curi? Aku tuku. Iya toh? Masalah Sri teh sapa? Nang nggon aku muni nek kita Sri. Terus ngomong apa? Sawah gono gini lho. Lho aku ora roh. Lah nek kuwi ngono kan sampean kudune cangkeme ngomongke apik ning aku. Aja langsung Pak pencuri matamu kuwi aku. Aku tuku, Cuk. Ora Sri niki lho. Lho lah mangkane cangkemmu ki lho tak dinahne sik.